Tepangaken nami kula Muhammad Eka Fauzan Nasudiansah. Absen 9 kelas 11 TKP kalih. Sakmenika kula badhe nggarap tugas pranata cara saka upacara adat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para rawuh ingkang kinurmatan, para sepuh, pamong desa saha warga masyarakat sedaya. Mugi tansah pinaringan rahmat saha hidayat kanugrahan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita sedaya saged nangkempal wonten mriki kanthi sehat lan bungah. Wonten ing kesempatan mriki kita bebarengan badhe nglestarekaken salah setunggal kebudayaan Jawa ingkang sampun turun temurun, inggih punika upacara adat Tiban. Titi laksana upacara adat Tiban. Para rawuh ingkang kinurmatan, upacara adat Tiban punika minangka tradisi lawas ingkang asalipun saking rasa syukur warga dusun dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saha minangka panyuwun supados dipun paringi udan lan kesuburan bumi. Upacara punika dipun lampahi nalika mangsa ketiga, nalika tanduran wiwit garing lan lahan tandur butuh udan. Adapun titi laksana upacara adat Tiban menika kados mekaten. Pembuka upacara kanthi tembang lan doa pembuka dipun pandegani dening sesepuh desa. Pawiyatan upacara ingkang nerangaken makna lan tujuan saka tradisi Tiban. Pertunjukan Tiban ingkang dipun lakoni dening para nonoman kanthi nganggo cemeti utawa pecut minangka perlambang nyuwun udan. Nalika kulit saged kena pecut lan metu getih dipun percadosi minangka perlambang turun berkah udan saka Gusti. Doa bebarengan minangka pengajap supados desa tansah pinaringan kesuburan lan tentrem. Pungkasan ditutup kanthi pagelaran seni rakyat. Kenduri bebarengan minangka tandha syukur. Penutup, para rawuh sedaya ingkang kinurmatan, mekaten tata cara upacara Tiban ingkang saged kula aturaken. Mugi kanthi nguri-nguri budaya menika kita saged ngelilingi pitutur para leluhur lan tetep njaga kebudayaan bangsa kita. Matur nuwun dumateng para rawuh sedaya ingkang sampun melu nglestarekaken budaya luhur iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.